Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Ad-darsu tawikiku pelajaran atani kamu pimpindo. Ku fisinil haidi ing dalam umur haid, ing dalam pertelaake umur haid, wa muddatihi lan mangsane haid, wa alwanihi lan pira-pira warnane haid. Wa sifatihi lan pira-pira sifate haid. Fi hadzal darsi ing dalam ikilah pelajaran sanatahaddatsu bakal nerangake sapa ingsun ansidil atau bakal bicara sapa ingsun membahas intinya ansidil haidi saking umur haid wa muddati lan mangsane haid wa alwani lan pira-pira warnane haid wa hukmil qudrati lan hukume cairan keruh wasufrati lan cairan kuning wadami lan getih Allah dirupani dam taruh kang ningali indam Sopo alhamilu wong kang hamil. Wanako ulan berdami Wanako ilan bersih. Allah di depannya nakok dia takol lalu kang nyelani apa nakok baina dima il haidi dalam antaranya pira-pira getih haid. Ada beberapa poin yang akan dibahas oleh Mbak Musanya dalam bab kedua ini, itu umurnya orang yang haid, umurnya haid, waktunya haid, warna-warnanya haid, hukum cairan kuning dan keruh, darah yang dilihat oleh orang yang hamil, dan suci yang menyala-nyala di antara darah haid. Awalan, di dalam kawitan sinul haid diutami iku umur haid. Apa lu sini? Utawi luwih hidike umur. Yumkinu kang ngongangake apa ayat ya yang teko. Fihi ing dalam sin apa al haidu haid ngongangake almar'ata ing wong wadon. Yo tisongsinina iku tisongsinina itu piro-piro tahun songo piro-piro tahun komariatin kang bongso komaria takribiyatun kang bongso kiro-kiro. Jadi tisongsinina takribiyatun. Jadi takribiyatun itu sifat dari tisongsinina. Pokok guna utawi dawa kita rupanya takribiyatun. Iku ai anahu teman setu ini kelakuan. Iku yutafaru den ngapura apa naksu muddatin kurangi mongso. Latasahu kang ora amut apa muddah. Haidun ing haid wa tuhron lan suci. Wahia utawi muddah iku ma perkara kanat kang ono apa ma iku duna sittata asyara sahmi sore 16 apa yauman dinani. Ama ida kana anapun ing dalem nalikane ono apa muddah iku tasau amot apa muddah akal laturin ing luwih kitik-kitik suci wa haidin lan haid wa utawi akal luturin wa haidin iku sittata asyara 16. Fa'aktaru nuli hari nuli luwih akeh. Betul sahali
Fa'aktaro mongko nuli luwih akeh monggo masyaallah. Fa'aktaro mongko nuli luwih akeh. Fa inna dama mongko teman setune hasilnya hal itu cuma di mana nih hal yang ada obat di mana nih hasilnya hal itu. Saat mau kali dulu akeh, fa inna dama mongko teman setune ketik alladzi rupane dam ataha kang teko apa alladzi ing mar'ah qabla zaman lil imkani ing dalam sadurunge mongsone koma iku damus kihabaten ketik istihabah. Wali tawdihi ma lan krono mertelake perkara taqaddama kang wis dingin apa ma nadguru nuturake sapa ingsun ba'dul amthilati ing sebagiane pira-pira contoh. Misalnya utawi contoh ikuraat ningali sapa mar'ah qabla bulughiha ing dalam sedurunge tumekane mar'ah kisah sinina ing ngene. Dikalu utawi iku contoh roat ningali sapa mar'ah roat ningali sapa mar'ah qabla bulughiha ing dalam sadurunge tumekane mar'ah is'asinina ing songo pira-pira taun komariyatin kang bangsa komariah bi asyrati ayamin kelawan 10 pira-pira dina ningali damen ing ketik. Hal hadza apa to utawi iki kitab iku haidun haid wal jawab utawi jawabe na'am iya yu'addu dan bilang-bilang apa dam haidun ing haid. Ida tawafarat ing dalem nalikane dadi sampurna atau dadi genep ing dalem nalikane dadi sampurna fi ing dalem dam apa asyurutu pira-pira syarat. Bakal utawi anane dam qabla tamami tis'i ing dalem sadurunge sempurnane songo sangat tahun iku layak dulu orang bahayani apa kaunuhu lian al-murada krono setune kang den karepake bitis ing sini kelawan songo pira-pira tahun iku at-takribiyah tu kang bangsa kira-kira latah di dia tu ora kang bangsa pasti payu tafaru mongko den ngapura apa ma perkara laya sang kang ora amot apa ma haidun ing haid wa tuhurun lan suci wal asyratu utawi 10 dina iku lata sang ora amot apa asyra haidun ing haid wa turun lan suci di ana akal haid di kronoton setune luwih iki haid iku yaum sedina walailatul lan sewengi wa akal turun utawi luwih iki suci iku 15 Mitalun utawi iki iku contoh rohat ningali sapa mar'ah Qabla tamam itis sini nak ing dalem sadurunge sampurnane 9 taun. Bisyaren kelawan sak wulan. Ningali daman ing gede. Istamaro kang terus apa dam. Terus khamsata ayyamin ing dalem 5 pira-pira dina. Hal yu'addu apa to den wilang-wilang apa dam haidun ing haid amra utawa ora yu'addu. Amra apa to ora yu'addu. Utawa ora yu'addu wal jawab utawi jawabe iku anahu temen setune
Iku anahu tersetu wedam, iku lagi seorang wedam, iku bihaidin kelawan haid. Lihat nahu kalau tersetu wedam, iku akan teko wedam. Kau belasin del haidi dalam sak jurungi umure haid. Dalam sak jurungi umure haid. Wasinul haid utawi umure haid. Wahyo sinul haid iku tis'usidina sama pira-pira tahun. Komariyatun kang bangsa komariyah, akribiyatun kang bangsa kira-kira. Fahada mengutawi kiladam ikudam istihadotin kekir istihadah wa fasadin lan fasad lan kekir fasad. Diawali dengan pembahasan mengenai minimal usia perempuan mengalami haid. Ini sama persis dengan yang ada di ujung keterangannya. Beliau menjabarkan bahwa usia minimal perempuan bisa mengalami haid adalah 9 tahun Qomariyah atau Hijriyah, tapi takribiyah. Makanya kalau di dalam uyun itu sudah hasilnya gitu. Sudah hasilnya. Di uyun itu kan 9 tahun kurang 16 hari kurang sedikit. Itu sudah hasil kesimpulan dari keterangan Kiai Musonef yang panjang ini. Karena pada awalnya sebenarnya usia minimal perempuan haid itu adalah 9 tahun Hijriyah. Namun para ulama membatasinya dengan takribiyah. Jadi bukan pas tapi kira-kira. Sehingga ketika qaidnya, keterangannya adalah kira-kira, maka yu'ta farunak sumud datin lantas au haidan wa tuhur. Maka masih ditolerir jika keluarnya kurang masih ditolerir jika kurangnya waktu itu tidak bisa digunakan untuk haid dan suci secara sempurna. Berarti di bawah 16 hari. Makanya kurang 16 hari kurang sedikit. 16 hari kurang sedikit begitu maksudnya. Kurang 16 hari kurang sedikit. Berarti kan tidak genap 16 hari. Makanya 16 hari kurang sedikit itu adalah bahasa Indonesia dari dunas sitata asyara yauman. Di bawah 16 hari. Kalau waktunya itu sudah bisa digunakan untuk minimal suci dan haid, yaitu 16 hari atau bahkan lebih banyak, maka darah yang keluar berarti darah istihadah, karena darah itu keluar sebelum waktu mungkin seorang perempuan mengalami haid. Ada beberapa contoh yang disiapkan oleh Kiai Musonef. Yang pertama, 9 tahun kurang 10 hari mengeluarkan darah. Apakah ini kemudian dinamakan dengan darah haid? Dijawab, iya. Dinamakan dengan darah haid ketika memang memenuhi syarat. Dan keluarnya darah sebelum genap 9 tahun ini tidak masalah. Karena yang dikehendaki dengan 9 tahun itu ya kira-kira 9 tahun. Kira-kira 9 tahun, maka kalau kira-kira 9 tahun, waktu yang tidak mungkin untuk digunakan haid dan bersuci, itu masih bisa ditolerir. Dalam artian kalau keluar darah di waktu-waktu itu, tetap bisa dihukumi haid darahnya. Kemudian contoh yang kedua, insya Allah sudah paham semua ya. Contoh yang kedua, seorang perempuan sebelum genap 9 tahun kurang sebulan, jadi 9 tahun kurang sebulan keluar darah selama 5 hari. Darahnya hukumnya haid atau tidak? Jawabannya adalah tidak. Kenapa? Karena keluarnya sebelum usia minimal haid. Karena usia minimal haid itu 9 tahun hijriyah kira-kira. Maka darah tadi selama 5 hari tadi itu hukumnya adalah darah istihadah dan darah fasad. Ini contohnya lebih simpel ya. Kalau dulu kan ada tambahan contoh yang agak lumayan rumit itu. Yang separuhnya keluar di usia minimal haid, separuhnya sebelum usia minimal haid. Maka
Ya bisa disimpulkan teman-teman, pokoknya kalau darah itu keluarnya sudah memasuki usia minimal haid berarti haid, kalau belum berarti masih istihadah. Andaikan darah ini keluar dari mulai sebelum memasuki usia minimal haid sampai memasuki usia minimal haid, berarti yang dihukumi haid hanya darah yang keluar ketika sudah menginjak usia minimal haid. Tambihun utawi iku popilih. La akhirnya orang-orang akhirnya maujud lisin dalam haid kadue usianya haid. Tidak ada batas maksimal usia haid. Bahwa engkau utawi haid iku mungkinan kangkungan. Madamat ing dalam selagi langgeng maupun sapa almar'at wong wadon iku hayatan kang urip. Selama perempuan itu masih hidup, dia masih dimungkinkan untuk mengeluarkan darah haid. Wa amma ghalibu sidil ya'si, anapun utawi kaprahe umure menopause. Ya, sini ku menopause. Minal haidi saking haid, bahwa mongko utawi sidil ya'si iku itnatani loro wasitun lan swida apanisanatan tauni. Namun umumnya usia menopause itu 62 tahun. Kanian ing dalam kaping pindho. Alamatul bulughi utawi iku piro-piro tetemere baligh. Yukshadu dan sejo bil bulughi kelawan baligh apa asin no umur alati rupane sin. Ida balagoha ing dalam nalikan itu meko ing alati sapa asobiyu bocah cilik. Zakaran iku lanang au untha utawa wadon ya asbah mengko dadi sapa sobi. Asbah mengko dadi sapa sobi ku lan ahli. Ditawjihil khitab maring ngadepi khitab ilahi maring sobi. Khitab ngadepi khitab bitakalifi kelawan berpapat dan asyariyati kang bangsa syara min sholatin saking sholat, wasawmin lan poso, wahajin lan haji, wahiriha lan liyane sholat ila akhirih. Yang dikehendaki dengan baligh adalah usia yang mana jika seorang anak kecil mencapai usia tersebut baik laki-laki maupun perempuan, maka dia akan dikhitobi, maka dia akan bisa dikhitobi dengan beban-beban syariat, dengan beban-beban syariat seperti sholat, puasa, dan haji dan sebagainya. Jadi usia, kalau anak kecil mencapai usia ini, maka berarti dia sudah dikhitobi dengan kewajiban-kewajiban syariat. Itu namanya dalil. Wa yu'rafulan dan warwi apa al-bulugh muballigh bi umurin kawan kira-kira perkara. Al-awwal utawi kang kawitan iku khuruju dalil haidi matune getih haid. Binisbati kelawan den nisbatake lil unta mari wong wadon iki saisina kadue sama pira-pira tahun komariyatin kang bangsa komariyah takribiyatin kang bangsa kira-kira. Fakat takut nama teman-teman ingin apa al-hadis itu bicara anhu saking kisah sinina, anhu saking kisah sinina. Atani utawi kang kaping pindho iku khurujul mani matune mani. Binisbati kelawan dan nisbatake lita kali maring wong lanang wal untha lan wong wadon. Nitis sinina kadue sama pira-pira tahun komariyatin kang bangsa komariah takribiyatin kang bangsa kira-kira inda Bani Hajarin dalam mungguwe Imam Ibnu Hajar wa tahdidiyatin lan kang bangsa mesti lan kang bangsa mesti inda Ramli dalam mungguwe Imam Ramli. Asal itu utawi kang kaping 3 iku istiqmalu 15 amre sampurnane 15 tahun. Amre sampurna 15 tahun apa nisan tahun ini? Oh, amre sampurna 15 apa nisan tahun ini? Ketahunan keadaan makna nih.
Amre sampurna 15 saban-saban taune komariatin kang bangsa komaria tahdidiatin kang bangsa pasti Idalam yaksul ingdalan nalikane prahasil apa perkara sabako kang wis jinggih apa. Balil bisa diketahui dengan beberapa perkara yang di dalam kitab Al-Ibanah wal Ifadah dicantumkan hanya ada 3 perkara untuk mengetahui tanda-tanda balil. Yang pertama, keluarnya darah haid untuk perempuan yang sudah mencapai usia 9 tahun hijriah kira-kira. Tadi sudah dibicarakan mengenai hal ini, tidak perlu diterangkan kembali. Yang kedua, keluarnya mani, baik untuk laki-laki maupun perempuan yang sudah berusia 9 tahun. 9 tahunnya ini kalau menurut Imam Ibnu Hajar kira-kira, berarti kalau kira-kira itu sama kayak tadi, sama kayak keterangan kira-kira dalam permasalahan haid. Ya walaupun untuk laki-laki ya berarti tetap kira-kira. Terus kira-kiranya untuk laki-laki tetap sama seperti kira-kiranya perempuan, kurang lebih demikian. Dan juga 9 tahun usia yang pasti. Kalau pasti itu berarti harus pas 9 tahun. Hitungannya harus pasti. Kalau dia semisal lahirnya bulan Muharram, tanggal 10 pas hari Asyura, tanggal 10 tahun 1430 Hijriah misal. Berarti 9 tahunnya pada tanggal yang sama, yaitu 10 Muharram, jam yang sama juga. Rian lahirnya jam 4 sore misal. Jadi nanti berarti di tahun 1439 gitu, 39 juga pada tanggal 10 Muharram, juga pada jam 4 sore genap usianya 9 tahun Hijriah. Nonton. Engko panjenengan beda tahdid niku gak hanya tanggal ya. Jam pun juga tahdid, masuk ke pembahasan tahdid. Kalau panjenengan ulang tahun kan enggak. Jam 12 malam pun di happy birthday jam 12 malam. Gitu. Ulang tahun tanggal pinter semisal tanggal 1 Juli semisal ulang tahun ini 1 Juli. Waktu itu melebet 1 Juli jam 12 malam panjangnya surprise sound. Mabruk, Arfa, mabruk, bener. Lek kan kita tahdid itu enggak jam 12 malam. Kudune lek ulang tahun yang secara ikut yang tahdidiyah, jadi kan kudu detail. Saya dulu lahirnya 30 Januari jam misal. Jadi ulang tahun itu pelek banget. Ulang tahun yang sesungguhnya secara kita belum ya, secara kita kaitannya kali usia minimal apa ini keluar mani bener. Maksud kalau kan tahdid itu tidak hanya hari kan, jam juga termasuk yang harus dipastikan di dalam permasalahan umur. Diandaikan jam tadi ulang tahunnya 10 Muharram itu kalau semisal dia keluar maninya pagi berarti belum dikatakan balik, belum balik. Kok setelah ulang tahun 9 tahun Hijriah kok nggak keluar mani? Ya belum balik. Keluar maninya belum di usia minimal keluar mani, kan begitu. Kalau misal kita ikut Imam Romli yang mengatakan usia minimal keluar mani itu harus tahdid pasti, hitungannya harus pasti. Yang ketiga, kalau memang tidak keluar mani, juga tidak keluar darah haid, maka berarti tanda balighnya menggunakan usia 15 tahun genap 15 tahun Hijriah, hitungannya juga harus pasti seperti itu. Oke. Talika yang dalam kaping telu, muddatul haidi utawi mongsone haid. Lil haidi kukadure haid muddatun dunya, muddatun utawi mongso dunya kang paling sithik. Wa muddatun lan mongso uswa kang paling akeh.
wa muddatun lan mongso ghalibatun kang kaprah. Wa utawi madkur al-madkur min muddatid dunya ila akhirih. Iku ma perkara yu'abbaru kang den tembungake anhu saking ma bi iku ma perkara yu'abbaru kang den tembungake apa anhu ma bi aqallil haidi kelawan luwih kithike haid wa ghalibi lan kaprahe haid wa aktsari lan luwih akehe haid. Al-awwalu utawi kang kawitan iku al-muddatu mungso ad-dunya kang paling gede. Aqallu muddatil haidi utawi luwih gede mongsone haid iya akal. Iku yaumun sedina walailatun lan sewengi ai qadru arba'in tegese kira-kira 4 wa 20 lan 20 apane zakatan jami. Wato dituhu utawi pertelane qadar utawi watese Wato bitu utawi watese qadar iku ayat haro yang pertelo apa adamu gede ala dhahiril farji ing atase dhahire farji biha itu law udkhilat gambare kelawan yento gambare kelawan sekirane lamun den panjingake apa alukut natu ke atas dan panjingake fi farjiha ing dalam jerone farjini mar'ah ing dalam farjini mar'ah to kharajat mongko metu apa kutnah mula watatan hale kang den gopahi wa hadzal aqallu utawi kila luwe gede iku lahu iku tetep kadue hadza suratani utawi contoh loro. Al-ula utawi kang kawitan iku antara yen to ningali sapa mar'ah adama ing gedhe muttasilan hale kang sambung. Miqdar arba'in kelawan kira-kira 4 wa 20 lan 20 apa disangatan jami. Ataniatu utawi kang kaping pindho iku antara yen to ningali sapa mar'ah adama ing gedhe mufarraqan hale kang putus-putus pegot-pegot. Fataro mongko ningali sapa mar'ah saatan ing dalem sak mangsa sak jam nakoan ing suci wa saatan ing dalem sak jam daman ing gedhe. Walakin majmu'u sa'ati tetapi ini utawi kumpule pira-pira jam iku arba'un 4 wa 20 lan 20 akan sa'atan jami fi dimni 15 ing dalem jerone 15 akan yauman dinane fa yu'addu maka den bilang-bilang apa kulluhu sakabehane dam dan bilang-bilang haidun ing haid kama kaya keterangan saya ikan berpeteko wal hadithu bicara anhu saking ma insyaallah mengersakake sapa Allah. Atani utawi kang kaping pindho iku al muddatu mongso al kuswa kang paling akeh Ataniatu wahia utawi al-muddatul quswa iku aktarul haidi luwe ake-ake haid fa aktaruhu mongko utawi luwe ake-ake haid iku 15 apan yauman dinane bilaya liha kelawan piro-piro wengine 15 asal litatu utawi kang kaping 3 iku al-muddatu mongso al-ghalibatu kang kaprah wa ya utawi al-muddatul ghalibah iku ghalibu muddatil haidi kaprahe mongsone haid dan nisa'i ing dalem umbuhe pira-pira wong wadon. Sittatu ayyamin aihia tegese utawi muddatul ghalibah iku 6 pira-pira dina.
Sittatu ayamin ayya sittatu ayamin aw sab'atu ayamin utawa itu pira-pira dina. Wa dalilu tawi kang nuduhake ala hadi taqdiri ing atase ikilah pira-pira kira-kira huwa ya dalil iku istiqra'ul imami istiqra'e Imam Asy-Syafi'i Imam Syafi'i ai tatabbu'ul hawadithi tegese niti-niti perkara kang anyar teko. Tegese niti-niti perkara kang anyar teko wal wujud lan wujud. Pokok wajadan teman-teman nemu sapa Imam Syafi'i waqa'a ing pira-pira kejadian. Waqa'a ing pira-pira kejadian asbataha kang netepake sapa Imam Syafi'i ing waqa'a. Kang netepake sapa Imam Syafi'i ing waqa'a. Fa idza arafta mongko ing dalem nalikane weruh sapa sira ma ing barang taqaddama kang wis dingin apa ma fa idza ra'at mongko ing dalem nalikane fa idza arafta ma taqaddama fa idza ra'at mongko ing dalem nalikane ningali sapa almar'atu wong wadon daman ing getih akol kang luwih gedhe min hadhil muddati saking ikilah mangsa ya fa innahu mongko tenan setune dan iku yu'addu den bilang-bilang apa dan fasadin ing getih fasad was hadatin lan istihadah wa idza ra'atan ing dalem nalikane ningali sapa almar'atu wong wadon ningali adama ing getih pada muddati aktaril haidi ing dalam sakuse mongsone luwih akeh-akeh haid lek maklum putusan dimaknani titik-titik mau ai aktaro tegese luwih akeh min khamsata asyara saking 15 apane yauman dinane bilayaliha kelawan pira-pira wong ini khamsata asyara ya waktu birat mongko den bilang-bilang sapa hadhil mar'atu ikilah wong wadon den bilang-bilang mustahadotan ing wong kang istihadah ikhtalato kang dadi campur apa tuhruha suci ning mustahadah bil haidi kelawan haid faturadu mongko den baliake sapa mustahadah ila ihda suwaril mustahadati maring salah siji pira-pira contohane mustahadah as-sab'i kang itu allati rupane suwaril mustahadati sab'i saya ikang bakal teko apa al hadithu bicara anha saking allati fidarsi dalam pelajaran as-sab'i kang kaping itu Aindal hadis di dalam nalikan yang bicara Anil mustahabati samping mustahabah fil haidi dalam haid. Ketiga, pembahasan yang ketiga masa keluarnya darah haid. Ada masa minimal, ada masa maksimal, ada masa yang umum. Jadi umumnya perempuan keluar darah minimalnya sehari semalam atau kira-kira 24 jam. Bagaimana cara membatasinya? Kira-kira 24 jam ini. Ya pokoknya dawuh musannaf ayat haraddan ala dhahiril farji. Darah ini keluar ke dhahirnya farji. Gambarannya gimana keluar ke dhahirnya farji? Gambarannya kalau kapas ini dimasukkan ke dalam farji, maka kapasnya akan keluar dengan kotor, ternodai dengan darah. Nah, minimalnya haid ini ada dua macam. Ada yang memang orang itu keluar 24 jam terus-menerus dalam sehari. Ada yang keluar dalam lingkup 15 hari, namun keluarnya terputus-putus, tapi jumlahnya semuanya 24 jam, tapi dalam lingkup 15 hari. Semuanya sama. Semuanya dihukumi haid. Baik yang keluar terus-menerus selama 24 jam langsung, atau yang keluar terputus-putus dalam lingkup 15 hari,
Namun kalau di jumlah sudah mencapai 24 jam. Kemudian yang selanjutnya maksimalnya 15 hari. Umumnya 6 hari atau 7 hari. Dalilnya apa? Kok ada masa maksimal, minimal, dan ghalib? Ini dalilnya adalah penelitiannya Imam Syafi'i. Istiqra itu adalah tatabbu'ul hawadits wal wujud wa qad wajada waqa'i' asbataha. Meneliti perkara yang baru datang, yang ada, dan Imam Syafi'i menjumpai beberapa kejadian yang kemudian beliau tetapkan hukumnya. Jadi beliau itu meneliti kemana-mana pada waktu itu dengan berbagai macam suhu, iklim daerah, dan berbagai macam karakter perempuan di mana-mana, walaupun tidak ke seluruh dunia. Jadi karena tidak seluruh dunia penelitiannya, makanya dijuluki dengan al-istiqra an-naqish, penelitian yang masih kurang, karena memang tidak tahu, penelitiannya nggak sempurna. Yo zaman dulu ya, nggak keliling dunia nih. Walaupun istiqrohnya naqish, tapi istiqrohnya Imam Syafi'i ini istiqroh yang lebih sempurna daripada penelitian orang-orang di zaman sekarang. Paling sempurna, terbukti masih relevan sampai sekarang hukum-hukum yang beliau putuskan, walaupun melalui penelitian yang naqish. Maka kalau ada darah yang keluar sebelum tidak mencapai sehari semalam, dihitung darah istihadah. Kalau darah ini melebihi 15 hari 15 malam, maka dihukumi sebagai orang yang istihadah, yang mana suci dan haidnya saling bercampur. Sehingga untuk mengetahui bagaimana pembagiannya, orang-orang yang mustahadah, perempuan yang istihadah, harus dikembalikan ke pembagian mustahadah yang ada 7, yang insya Allah akan dijelaskan di bab ke-7 ketika menerangkan tentang mustahadah haid. Rabi'an ing dalam kafin 4. Sifatu dalil haid diutawi iku sifatnya getih haid. Damul haid itu sebagai getih haid, itu yati teko apa dam bi'aid dari sifat dan kelawan bilangan beberapa sifat. Wahia utawi sifatin iku as-sawad irang, walham ratulan abang, wasyukratulan merah kekuning-kuningan, menawi terjadi komus Indonesia ini ngomong syukrah merah kuning-kuningan, tapi di cara prakteknya betul oren, tapi coklat. Ada merah kuning-kuningan, merah kali kuning itu udah dicampur jadi oren, tapi bukan ada gede oren. Makanya syukrah itu kalau dalam bahasanya merah kuning-kuningan, tapi kalau dalam haid lebih enak kita juluki dengan coklat. Wasukratulan kuning, wal kudratulan keruh. Wahia utawi kudroh, budak bahasa Jawa ini keruh itu. Wahia utawi kudroh, kuma warno, bainal asfari kami dalam antara kuning, wal abiyati dan putih. Mungkin bahasanya krem. Krem itu lampu tempatnya kuning, lampu tempatnya putih, atau broken white, bahasa kekinian, atau off white, broken white. Waktu aku lantar terkadang ono ku adam gede iku sakhiran kang kentel. Waktu aku lantar terkadang ono pedang iku natinan kang dajin. Ini kan namanya sifat meliputi warna dan bau dan juga tekstur. Idza arafta dalam melikani waro sapa sira, maing perkara takut dan kang mustiin apa ma, kala mongko weruh sapa sira. Anal asoha intan setuhuni kaul kang asoh min akwali a'immatina saking pira-pira kaule imam kita Asy-Syafi'iyah ikang bangsa Syafi'iyah iku anal kudrata dalam setuhuni budak wasufrata lan kuning iku haidun haid. 5 rawa karena oleh riwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari anan nisa'a ingkang setuhuni pira-pira wong wadon iku kunna kunna iku kunna ono sapa nisa
iku yab'atna utusan sapa nisa li sayyidati maring sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Utusan bidurjati kelawan wadah cilik. Kelawan wadah cilik fiha kang iku ing dalem durjah. Fiha kang iku ing dalem durjah al-kursufu utawi kapas. Al-kursufu utawi kapas. Fihi iku ing dalem kursuf as-sufratu utawi kuning. Kataku mengucap sapa sayyidah Aisyah. Lata anjal ojo aki-aki sapa sira kabeh hatta tawaina sehingga padha ningali sapa sira kabeh al-qassata ing cairan al-bayda kang putih Jadi memang warna darah itu ada 5, hitam, merah, coklat, kuning, dan keruh. Namun seperti yang teman-teman sudah ketahui bahwa menghukumi darah kuning dan keruh itu sebenarnya para ulama terdapat perbedaan pendapat. Namun menurut yang masyhur yaitu kuning dan keruh tetap haid. Dan dari sini adalah pada zamannya Kanjeng Nabi, para wanita itu mengutus putusan untuk membawakan wadah kecil yang berisi kapas. Kapasnya itu ada cairan kuningnya. Makanya zaman sekarang itu panjenengan kalau nanti misal di rumah kok menjadi konsultan haid misal. Karena kan mungkin menerangkan bab haid. Itu kalau andaikan orangnya itu bilang, saya keluar darah begini, misal, saya keluar darah begini ustazah, misal. Saya keluar berdarah begini ustazah, kuning nggak kuning, merah nggak merah, coklat nggak coklat. Bukan orangnya nggak berarti jelas kalau nerangin. Maka lebih baik panjenengan bilang, coba mana gambarnya. Dan jangan jijik. Kenapa? Zaman Kanjeng Nabi loh nih, para sahabat ngirim kapas isinya cairan kuning. Karena kalau diterangkan secara lisan, kadang-kadang penilaian orang terhadap cairan itu beda-beda. Separuhnya bilang ini keruh, separuhnya bilang ini coklat. Separuhnya bilang ini kuning kemerah-merahan, separuhnya bilang ini sudah kuning. Makanya penilaian orang itu beda-beda. Sehingga panjenengan yang sudah paham bagaimana darah kuning dan darah putih dan juga darah keruh, perbedaannya bagaimana, maka untuk melihat real warna darah dari orang lain jangan sampai jijik. Jangan sampai jijik karena untuk menghukumi bagaimana pastinya. Ini buktinya mencontoh kepada Sayyidah Aisyah. Tuh jijik. Ih, betul-betul Sayyidah Aisyah zaman dulu. Ya dijawab, jangan buru-buru suci kata Sayyidah Aisyah. Nanti nunggu kosong baiknya, nunggu keluar cairan yang warnanya putih kata Sayyidah Aisyah. Namun ada pendapat yang kedua, Muqabilul Aswah, dalam catatan kakinya panjenengan ada, bahwa kuning dan keruh itu tidak haid. Kenapa kok tidak haid? Landasan utamanya adalah karena bukan warna darah. Jadi sebenarnya para ulama itu masih memperkhilafkan kuning keruh itu warna darah atau bukan begitu. Kalau yang menghukumi haid berarti menganggap kuning dan keruh ini termasuk warna darah. Kalau yang mengatakan bukan haid menganggap kuning dan keruh ini bukan warna darah. Dan juga tendensinya para ulama yang berpendapat demikian adalah dawuhnya Ummi Atiyah yang mengatakan kunna la na'uddu sufah wal kudra syaitan. Kita tidak menganggap suatu hal yang berdampak terhadap kuning dan keruh. Intinya kuning dan keruh ini nggak perlu dipermasalahkan. Ya sudah suci gitu. Bukan haid. Katanya sahabat Ummi Atiyah. Namun oleh para ulama yang kubu sebelah, kubu yang qaul asoh itu dijawab, dikritisi ya lebih unggulan Sayyidah Aisyah daripada sahabat Ummi Atiyah, karena Sayyidah Aisyah lebih sering bersama dengan Kanjeng Nabi daripada sahabat Ummi Atiyah. Sehingga makanya mengapa daunnya Sayyidah Aisyah ini lebih unggul daripada daunnya sahabat Ummi Atiyah. Khamisan ad-damu alladzi darahul hamil.
Ada mutawi ku keteh ala dirbanedam tarau kang ningali endam tarau kang ningali enal lagi sop alhamilu wong kang hamil. Ida ro'at ing dalem nalikane ningali sop alhamilu wong kang hamil ningali daman ing keteh yasruhu kang patut opo dam ayakuna ing yenda ono opo dam iku haidun haid bian balago kelawan kambare kelawan yento tumeko opo dam yauman ing sedino walailatan lan sewengi yo fal adharu mengutawi kaul kang adhar mengutawi kaul adhar min akwali imamina saking pira-pira kaule imam kita asy-Syafi'i kang bangsa imam kita asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i radhiyallahu anhu. Iya, bedanya begini. Kalau ini min aqwali imamina Syafi'i, jadi Imam Syafi'i sendiri punya dua pendapat. Punya beberapa pendapat. Kalau yang tadi min aqwali a'immatina asy-Syafi'iyah, itu yang berpendapat yang beda-beda itu murid-muridnya Imam Syafi'i. Jadi kalau yang tadi masalah sufra wal qudrah kan daunnya bahasanya menggunakan min aqwali a'immatina asy-Syafi'iyah. Tapi kalau dalam darah hamil min aqwali imamina asy-Syafi'i, menunjukkan bahwa kalau yang dalam permasalahan hamil ini memang Imam Syafi'i sendiri punya dua pendapat. Imam Syafi'i punya qaul jadid dan qaul qadim. Yang adhar, yang qaul adhar, qaul jadid di Imam Syafi'i annahu dan satu menidan iku haidun haid. Yang umumil adilati krono umumi biro-biro dalil fi i'tibari dalam oleh bilang-bilangkan fi i'tibari dalam oleh bilang-bilang dalam haid dan haid. Kaqaulihi koyo dawi Allah Ta'ala rupane dawuh kul huwa adan rupane dawuh kul huwa adan. Wa qaulihi lan dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna damal haidi rupane dawuh inna damal haidi teman setuni ketih haid iku aswadu kang ireng yu'rafu kang den weruhi apa aswad. Jadi Imam Syafi'i punya qaul qadim yang mengatakan darah haid itu seperti halnya darah istihadah bukan haid, hadatsun daimun, hadat yang terus-menerus seperti orang yang beser. Menurut qaul yang muqabilul adhar atau qaul qadim Imam Syafi'i. Karena kenapa? Karena orang hamil itu menutup ini yang di dalam catatan kakinya panjenengan, menutup tempat keluarnya haid. Tapi kalau menurut qaul jadi Imam Syafi'i, yang mana ini menjadi qaul yang adhar, qaul yang lebih baik untuk kita ikuti, orang yang hamil itu bisa haid. Kalau memang memenuhi syarat, maka darahnya yang keluar dihukumi haid. Karena memang dalil-dalil yang mengatakan tentang haid itu dalilnya umum. Sehingga kalau dalilnya umum, ya berarti bisa untuk orang yang hamil maupun orang yang tidak hamil. Saat disanding dalam kafir 6, annako utawi ikiku bersih al-mutakhallilu kang nyela-nyelani baina dima'il haid di dalam antaranya pira-pira getih haid. Idza ra'at ing dalam nalikane ningali sapa al-haid wong kang haid. Daman ing getih yauman ing dalam sedina daman ing getih. Payauman ing dalam sedina nakoan ing bersih. Ausa anta utawa ing dalam sajam daman ing getih wasa anta dalam sajam nakoan ing suci bersih. Wah kata lan hokoyo mengkene yauman daman wa yauman nakoan ila akhirih. Para khilaf kamu orang khilaf iku mawjud fil madhab ini dalam madhab. Orang khilaf anna ayyam ad-dami teman setuhune kira-kira dinane getih iku haidun haid. Wala khilaf lan orang khilaf iku mawjud anna
anna temen setuni haid iku idaroat ing dalam nalikan ningali sapa haid annako ing bersih ya jibu mongko wajib alaiha ing atase mar'ah alaiha ing atase haid wajib apa anda kasilayan to adus sapa haid wa tusolliya lan sholat sapa haid wa tasuma lan poso sapa haid wa yajuzu lanuna li zaujika duwe bojo lanang apa wakuha wati haid biana dhahira kana temen setune perkara kang zahir iku bako uturi tetepe suci wa adamu muawadati dami lan ora anane bola baline getih lan ora anane bola baline getih wa talafulan persulayaan saka ulama fin makoi ing dalam bersih alladhi rupane nakok yakunu kang ono po alladhi iku baina damayil haidi ing dalam antarane getih loro haid iku baina damayil haidi ing dalam antarane getih loro haid wal adharu tawi kaul adhar iku annahu tem setuhune nakok iku haidun haid bisyuruti kelawan pira-pira syarat ataliyati kang bakal teko asyariat ataliyati kang bakal teko al-awalu tawi kang kawitan iku alla yujawiza yento orang melewati apa majmu'ud dimai kumpulane pira-pira getih orang lewati apa kumpulane pira-pira getih ma'an nakoi sertane bersih orang lewati khamsata asyara ing 15 apane yauman dinane. Kalau aku lamun ningali sapa gimana? Ayo dewasa dan ningali enggak foto. Oh, ini pula. Oh, ini anu revisi mali, ini kok nggak minta. Tak tulis ini. Oh, tak foto aja ya. Ya. Go. Pak Injawaza, dulu. Pak Injawaza terusan ya. Pak Injawaza mongko lamun ngelewati apa majmu' al-khamsata asyara ing 15 wa kana lan ono apa majmu' apa dam sedap ya kena majmu' nggih ngoten wis kena majmu' mawon wa kana lan ono apa majmu' iku mutasilan kang sambung bidane kelawan getih. Oh ngentan bakal ana pedang. Ana pedang mawon nggih. Ya. Ningali dan dene catatan kaki e soalé. Kain jawaza mongko lamun ningali. Mongko lamun nglewati apa dam apa majmu' ngomong apa tadi? Al-khamsata asyara ing 15 iki piye wa kana ana podam iku mutasilan kang sambung bidane kelawan getih qabla kan tetep ing dalam sadurunge khamsata asyara bahadi mongko utawi kila mar'a iku imro'atun wong wadon mustahadatun kang den kenani istihadah kang amre den kenani istihadah fil haidi ing dalam haid. Jadi jawazan iku fa'ile naida berkota dengan kita dan kabeh mawon aja majmu. Fa'in jawazan melamun melewati qadam ala khamsata asyara wa kana qadam iku mutasyabihan baina. Ikhtalata kang campur apa haiduha haide imro'a bituria kelawan sucine imro'a. Faturadu mongko den balihake apa sapa imro'a
ila ihda suwaril mustahabati maring salah sijine pira-pira contone mustahabah fil haidi ing dalam haid. Wa amma idza lam yattasil lan anapun ing dalam nalikane ora sambung apa adamu getih. Nah iki ya. Apa adamu getih bidamin kelawan getih apa belahukan untuk ing dalam sadurunge adamu. Fa inna hadhil mar'ata mongko temen setune ikilah wong wadon. Ngeten. Fa inna hadhi mongko temen setune ikilah wong wadon. Ngeten. Iki bener wong sing pertama. Fa inna hadhi mar'ata ini ikilah wong kayaknya ini wong kata mutala'ah iki. Fa inna hadhi mar'ata mongko temen setune ikilah wong wadon iku alaiha iku ing atase lah ngoten. Oh balik tadi. Iku alaiha iku ing atase khabare dua. Iku ing atase hadil mar'ah berarti ya tuturen utawi sisane suci. Patukan milu mongko nyempurnaake sapa hadil mar'ah berarti ya tuturi ing sekerine suci wa ma utawi dan gede zadakang luwi apa ma iku fahwa mongko utawi ma iku haidun haid jadi kang anyar. Atani utawi kang kaping pindho iku Allah yang kuso. Iku Allah yang kuso yaitu ora kurang apa majmu' dimai kumpulane pira-pira getih an aqallil haidi saking luwih kidik-kidik haid. Fa idana koso mongko ing dalem nalikane kurang apa majmu' dimai kumpulane pira-pira getih an yaumin saking sedina walailatin lan sewengi fahadhitamu mongko utawi ikilah getih iku damu fasadin getih fasad wastihabatin lan getih istihadah wa ilaika lan iku maring sira boten amtilatan ing pira-pira contoh. Jadi ini membuang fiil. Dan aku mendatangkan ilaika amtilatan tatbiqin bahwa sani Arabe nopo ai wa nu'ti misalkan wa nu'ti ilaika bener wa ilaika maring sira amtilatan ing pira-pira contoh moro-moro kan bener ai wa nu'ti ilaika amtilatan ing pira-pira contoh tatbiqiyatan kang basa praktek 5 contoh 5 maring perkara takut dama kang muslimin apa mah. Kita utawi iku contoh. Lawan lamun ningali sapa marka salah tata ayamin ing telu pira-pira dina apane daman kepiye. Wong koto alam pegot apa dam. Semaja ahanuli teko ing marka nuli teko ing mar'ah ba'da dzalika ing dalam sause mengkono-mengkono ing kotona fil asyri ing dalam dina kang kaping 10 ing dalam dina kang kaping 10 wong koto alam pegot kurang fa'il iki sumaja ana nuli teko apa dam ing mar'ah ba'da dzalika ing dalam sause mengkono-mengkono ing kotona fil asyri ing dalam dina kang kaping 10 wa qad alan tuqad abadam fatala satu mongko utawi telu fatala satul ayyami mongko utawi telu pira-pira dina al ula kang kawitan wal ashir lan dina kang kaping 10 iku haidun haid bila khilafin kelawan tanpa khilaf wa nako utawi suci bersih alladzi rupane nako baina huma kang tetep ing dalam antarane at-talatatul ayyamil ula wal ashir iku haidun haid tabaan krono anut lahuma maring talatatul ayyamil ula wal ashir
al-adhari ing atase qaul adhar. Lihat nahu karena dalam setuhune nako itu tawafarat dadi genep atau dadi sampurno. Fihi ing dalam nako apa asyurutu pira-pira syarat. Haifukana ing dalam sekirane ono apa majmu'ud dimai kumpulane pira-pira gede iku zaidan kang ngeluwihi alal yaumi ing atase sedina walailati lan sewengi. Wa kan lan ono apa dalika mengkono dan lan nakok kulluhu ya sekabehane dalik iku fi dinil khamsata asyara ing dalem jerone 15 dino. Ditaruh utawi ikut contoh Lauraat lamun ningali sapa mar'a fi yaumin ing dalem sedina sita sa'atin ing 6 pira-pira jam wong koto alan pekut apa dan pemafil yaumi nuli ing dalam dino al-khamisi kang kaping 5 ro'at ningali sapa mar'a asyra sa'atin ing 10 pira-pira jam apa nidaman ketiye wong koto alan pekut apa dan kalau jami'a umum utawi sekabehane iku damus ihadotin betih istihadoh li'anna majmu'at dimai karena teman setuni kumpulane pira-pira getih iku nakoso kurang apa majmu' anil yaumi samping sedina lailati lan sewengi. Ditaruh utawi iku contoh Lauraat lamun ningali sapa mar'ah sabat ayamin ing pitu pira-pira dina kapan idaman ketiye wong foto alam pekot pekodam Umaja'ahanui teko ing mar'ah apa adamu ketik Fisa bisa asyara ing dalam dina kang kaping 16 Wasabi asyara lan dina kang kaping 17 wong foto alam pekot pekodam Fadamu mongko utawi ketik al-awwalu kang kawitan iku haidun haid wala yakun lan ora ono apa annaka suci iku haidun haid wasa disasyar utawi dino kang kaping 16 wasa bi asyar lan 17 iku turun suci konan kelawan mesti dianan nako agar utama setuni bersih iku lam yakun ora ono apa nako iku baina damai haidin ing dalam antarane keloro haid wa inna ma yakun lan angin ini ono apa nako iku baina damai haidin ing dalam antarane keloro haid fil khamsata asyara ing dalam 15 dino wa hada utawi ikilah nako iku laisa ono apa nako iku dinal khamsata asyara ing dalam jerone 15. Selanjutnya mengenai suci yang menilai antara darah-darah haid. Sebenarnya mungkin ini yang paling simpel, cuma makanya kalau dari awal bilang panjenengan itu belajar maknani kita bisa mengenai al-ibanah wal-ifadili supaya tahu gaya bahasanya para ulama itu kalau dalam kitab menerangkan haid bagaimana. Jadi kayak gini. Jadi rodok semakin bingung bahasa Arabnya sekarang paham ya, tambah gede masalah darah ini umat tambah bahasa Arab bukan paham. Jadi makanya gaya bahasanya para ulama kalau pengen buka kitab-kitab besar juga demikian gaya bahasanya. Beliau mengawali dengan contoh. Kalau misal seorang perempuan ini 1 hari keluar darah, 1 hari berhenti, 1 jam keluar darah, 1 jam berhenti, begitu seterusnya di dalam 15 hari, maka di dalam madhab tidak ada perkhilafan bahwa masa keluarnya darah pasti hukumnya haid, dan tidak ada perkhilafan ketika dia keluar darah
Ketika seorang yang haid itu kok kemudian menjumpai masa berhenti, berarti dia wajib untuk bersuci, wajib untuk mandi, wajib untuk sholat, puasa, halal untuk dilewati, diajak berhubungan. Karena kenapa? Karena secara zahirnya suci, suci yang terlihat dan darahnya tidak kembali secara zahirnya. Namun para ulama memperkhilafkan masalah masa berhenti yang ada di antara dua darah haid. Menurut qaul yang adhar, masa berhenti di antara dua darah haid tetap dihukumi haid dengan dua syarat. Syarat yang pertama, jumlah keseluruhan darah dengan nakoknya, darah dengan masa berhentinya tidak melebihi 15 hari. Tahu gitu, gak boleh lebih. Kalau lebih dan darah itu bersambung, darah yang melebihi itu sambung dengan darah yang tidak melebihi 15 hari. Jadi hari ke-16 nyambung dengan hari ke-15, maka perempuan ini dijuluki perempuan yang mustahadah, yang mana haid dengan sucinya bercampur jadi satu dan akan dikembalikan pada bab istihadah nanti di pembahasan yang nomor 7. Jadi kalau hari ke-15, 16 nyambung, muttasilan bidalin qablahu, 16 sama 15 nyambung, perempuan ini nanti dijuluki imro'atun mustahadah, perempuan yang istihadah. Kalau nggak nyambung, jadi antara hari ke-15 dengan hari ke-16 tidak nyambung, darahnya ini di luar 15 hari. Tapi gak nyambung antara darah pertama dengan darah kedua, darah yang di dalam 15 dengan yang di luar 15 tidak nyambung darahnya. Maka berarti itu adalah perempuan yang punya sisa suci. Imro'atun 'alaiha baqiyatut tuhur, atau nanti dia tergolong orang yang istihadah penyempurna suci. Dan pakai bahasa kita sekarang begitu, istihadah penyempurna suci. Yang darah digunakan untuk menyempurnakan suci hukumnya istihadah, darah sisanya yang melebihi dari penyempurna suci nanti dihukumi haid yang baru. Maklum aslinya. Kemudian syarat yang nomor 2, keseluruhan darah tidak boleh kurang dari 1 hari 1 malam. Tidak boleh kurang dari 5 haid. Kalau kurang, maka semuanya dihukumi darah fasad dan darah istihadah. Ada 3 contoh. Yang pertama, langsung mawon pakai KD mawon. Keluar darah 3 hari, kan salah tayangin. Berhenti 6 hari, keluar darah 1 hari. Makanya kan summa ja'aha ba'da dzalika fil 'ashr, darah kembali lagi keluar di hari ke-10. Berarti berhentinya hanya selama 6 hari. Maka kesimpulannya darah 3 hari yang pertama haid, darah di hari ke-10 hukumnya juga haid tanpa khilaf. Nakoknya, masa berhentinya menurut qaul yang adhar juga hukumnya haid, karena mengikut kepada keduanya, dan juga karena sudah memenuhi syarat. Darahnya ini sudah melebihi sehari semalam dan keseluruhannya di dalam 15 hari. Contoh kedua, keluar darah 6 jam, berhenti 4 hari 18 jam. Panggil deh. Keluar darah 6 jam, atau misalnya hari pertama keluar darah 6 jam, hari kelima keluar darah 10 jam, pun bukan keluar lagi setelahnya, tidak keluar lagi setelahnya, jumlahnya baru 16 jam, maka berarti semuanya dihukumi darah istihadah karena kurang dari sehari semalam. Yang ketiga, keluar darah 7 hari, Hadam bisa asyara wasabi'a asyara, berarti berhentinya selama 8 hari. Kemudian keluar lagi darah selama
2 hari. Hari ke-16 dan hari ke-17. Maka berarti darah yang pertama selama 7 hari hukumnya adalah haid. Nakoknya tidak dihukumi haid, berarti hukumnya nakoknya adalah suci. Darah 2 hari di hari ke-16 dan 17 hukumnya adalah suci. Suci atau istihadah? Istihadah menyempurna suci. Karena masa berhentinya ini dihukumi tidak bisa dihukumi haid karena tidak berada di antara 2 darah haid, dan mestinya nakok yang bisa dihukumi haid itu yang berada di antara 2 darah haid di dalam masa 15 hari. Dan ini nakoknya tidak di dalam masa 15 hari. 2 darahnya juga tidak di dalam 15 hari maksudnya, nih. Oke. Kalau Allah alam bisyawab. Oh, baru namakan. Amin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.